Kacang kecap. Pak, Legene melu rene TPM. timun bengi kek. Heeh, timun iki. Ndi bocah tuku mati? Bisa loh. Heeh. Dia tak gawane. Ya nya. Ya aku kena. Kamu pro? 2000. Papat. Aku 4.000. Ya ora mau apa. Oh, 2000 gopo kowe? Gopo 2000? Komentari. Saus. Ngapa gerewingi wae? Pak. Pak. 2.000. Oh, pro. Saya mempunyai kartu 32 ya harus. Nanti 2.000. Sik. Ah, patang gledek kene-kene iki lho. Lu saus ora? 4.000. Tak sigurke ya. Eh, 4.000. 4.000 ora nganggo kopi. Tuku 2.000 nih. Piro dhisike kowe? 5.000. Ora nganggo Tahu karo some. Kecap. tukune lho. Aku tukune lho. Aku tuku. Lah ndi salin. Kira pedes. Nek cakruk ka apa? Ora. 2.000. Gek sing 5.000 pedes. Sik, kok tane kresek sik. Salin nganti. Aku 4.000 wis bayar. Ora nganggo kopis. Aku ora nganggo kopis. Anu ora pedes. Minggir. Di bundel. Dan dhuwur, Bu. Bundel manis. Beli. Kalau lae sengkol. Iya. Pon 2.000. Oke. Selalu kol. Ya gentenan kok. Mas. Aku kopis lho kol. Koma piro? 4.000 aku kopis tok, aku kopis. Anu ora nganggo somo. Aku 4.000 ora nganggo kopis. Aku kopis tok. Iki kopis tok ini. Males aku. Apa? Lu saus ora? Oh, si aneh wis. Tak kira aku lho, ora males.